kan kamu kena... sayang enggak sama itu? Ora aku nek ngono. Mburing. Alah, kamu takut kalau dia enggak sayang ya? Eh? Kamu takut kalau dia enggak sayang? Ora le ngono. Kamu nanya. Ya nanya Bang, ya aku bertanya dene. Aku udah. Lah yo kok kowe gelem-geleme karo menus kok. Takut lah Mas. Kamu lo cantik gitu lo, cari siapa yang bagus gitu. Kamu emang suka sama dalang ya? Pi ya Mbak. Suka. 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 Yang disukain apanya? Uangnya Mbak. Uangnya. Iya. Uangnya. Jadi kuncinya adalah kamu punya uang. Nek ra duwe duit, dadah, dadah. Matur nuwun. Kekerani. Keh penontonnya. Coba nek kamu piye? Ngeto. Di api-api ya nek ono megang. Ora wae. Ancen terus-terus. Ngeto pandatoto. Rupa. Mas, sone ditulung serokke Mas Miki, Mas. Aman iki, Mas. Ngeto pandatoto. Rupa, oh ketikil tau raisa aku nek kon bawa. Lho kak, anu ngelakke irungku mbas bis, irungmu iya mas. Sampai bawa. Sikrong rakit nawang sesongko nalendro mbek marwa sing sang katriku mulung maing rompak ing wadya Kurdo kurore kagiri kiri Rono anggono magawiyo gelar Iro wang wang Ong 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 Sige biar katari guleng kuno tomau Sidemat daning kamu tenan garing ngasih noleng ke semono Datanmu badatanmu sik legek noto yang ngasih no Nganti gue perhati mau gulik kencono kasar gue keren jobo Biak ngarso tangkeping kuriku masih ban bono amu opo kang dadi tarunane. Ora ana macan apa diri gajeng medhun sing menang jawe amung. Semanipun Nalendra ing Trigarta Sang Prabu Susarma galeh-galeh kaya bareng nganti nanggap akarya kaget Kang Samya Mulat. Mangga Mbak Elisa kula aturi jumeneng. Cepol kae sing tak anti-anti wis kombrene wis ora sume babar pisan ora krungu kabare sance rakalale wonten sanate me yen tinuju
Ayo oh. Wih. Yo oh. Sapong ae sing tak anti-anti wis tengku mrene wis rada suwe beber pisan ora krungu kabare dalu Mbak Yuelisa. Cek wilujeng dalu. Syukur kaget aku. Mak cange. Iki libok sapa ya jenengane sapa? Kopir. Kok kopet? Kopir. Kopir. Ari ngono bae. Ari. Derek tepang. Oh, Mas Ari. Mas Ari. Oh, kumis e dawa ya. Wah, aku yo ngingu rambut. Iki bar tak smoothing. Oh, kuwi hasil ngingu. Kuwi berarti ngingu sekonggon kono ponggon liane disambung. Ayo kene iki ta ya. Oh ngono. Ya ngaturaken wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Mas Dang. Wilujeng dalu ki Mbak Elisa sajerenge minalaidin wal faizin. Minalaidin wal. Ya padha-padha ya Le. Nggih Bu. Ya, gandeng kowe sing enom mesti THR mu akeh dina iki ya. Ah, sing ngomong sapa? Ngelumpuk ta nek bocah cilik iki akeh to THR. Awang kula ketemu sedulur kula kowe ora usah ya Le, kowe wis gedhe ngono iki. Oh, mergo dituakno. Waduh, mesakno. Ya. Ingat eh. Ya apa? Ya wis ya terima-terimake ngono wae. Iya. Lah kuwi lho wis numpuk, kuwi THR-mu dina iki to. Nggih, ning amplop-amplop iki lho. Tak buka ngene kok alhamdulillah suasana lebaran kula alih jenengan saged kepanggih. Tarewangi ado-ado lho nek ra Yusuf ra tak ewangi rene aku saka Surabaya. Mau isuk ning Karangdawa Klaten, aku terus syuting ning TVRI Jawa Timur. Awan mau numpak pesawat dhewe langsung piye padakno. Kaya ora ana bintang tamu liyane. Tak rewangi lho iki, tak rewangi karo nek nggo tuku pesawat iki tuku rangjane, tapi ya piye. Ayo mengko nyuwun tambahan karo sederek perantauan kaya. Lah ya demi sederek perantauan IKKB. IKBN. IKBN. IKKB. Ikatan keluarga besar ngunut. Ngunut ngeop. Ngunut perantau dan warga masyarakat ngunut jeruk legi. Nggih. Wis kenjengan kula nuwun mergo iki kene jeruk e ra ono sing kecut yo. Non? Ra ono sing kecut kene. Nggih ora ono. Mriki mboten enten jeruk sing kecut. Kowe wong kene yo, Le. Wong kene nggih. Ngendi konmu? Kilen mriku niku. Lah mau tak dodok Le Yusuf, dok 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 Le Yusuf, kok sekon jero ngomong suwung. Prewangan sing enten ngomah prewangan kula enten ngriki ya yo. Oh ning kene mulane tak goleki ra ono ya. Nggih. Dhe ngaturake sugeng Riyadi. Sugeng Riyadi. Sedaya katur sedaya mawon ning kang sampun rawuh. Nggih. Tebi-tebi saking Jabodetabek. Sing saking pulo pundi mawon Kalimantan, Sulawesi, Sumatera. Wah, Papua kabeh. Bali ning negarane ning Gunung Kidul ning Gunut jeruk legi kene. Nggih. Iso mlumpuk, iso tetep seduluran sak lawase.
poro warga, muga-muga tansah guyub rukun iso mlumpuk sing lungon duit-duit, gawa bali duit sing akeh aja lali negarane, aja lali ning kene tanah kelairane. Nggih. Nek iso yo berkahi kanca-kancane, berkahi tanggane. Berkahi dalange barang. Ya, apa? Apa le? Berkahi aku. Berkahi kowe ya. Carane le memikirkan arep nanggapi wis 2019. Lah jane lah ning 2019 aku urung mayang iki. Oh iya ya, urung kepikiran arep mayang. Urung, aku kenal wayang akhir 2019. 2019 lagi kenal wayang. Nggih. Lah kok wis kepikiran arep nanggap kamu iki? Mbok padha iso ana dukune ya. Delok masa depan. Iya, ngerti nek kamu bakal viral. Mboten. Oh, maune arep mung arep campur sari top. Tapi rare timbasan ngerti ana sing mijil saka kayu watu. Kayu watu. Kayu watu kepiye? Ana kamu itu lho sing mijil saka Butarmi lan Pakar. Ya Pakar ra ngetokke, Ding. Katene ajur. Iya. Iya. Tadi iso misuwur saiki terkenal sa Indonesia Raya. Wis dadi kebanggaane warga kene ya luar biasa Mas Dayusuf. Alhamdulillah. Ya ngono kuwi ya Le. Sing penting tetep down to earth. Apa kuwi? Down to earth. Napa niku? Lembah mana? Wah. Jawane. Nggih. Ya bersifat tanah. Ya. Kita ini terbuat dari tanah ya, maka tidak boleh bersifat langit. Bener kok pinter ya, sinau ning ndi? Non. Sinau ning ndi? Apa jenengan ngomongi ngono kok? Jen iki tugas sing ngelilipur ketmodo dirasani limbuane kapan? Yo ngapura karang kopir iki sing njaluk nganggo prolog. Ya ora apa-apa mumpung ning desane dhewe malah iso eksplorasi. Ya to jajar pluluk, jajal nganggo gaya wetanan. Wes sesok njuk lunga tekan Melanglang Buwana, tekan Jawa Timur, tekan ngendi-ngendi. Ya aku komen mendukungmu le yo. Nggih, iki ana titipan saka rencang tim-tim streaming. Apa kuwi? Kaos iki kanggo Kaos? Kaos. Kanggo panjenengan Mbak Elisa. Yo aku. Mereka iki fans-fans njenengan. Iki ana gambarmu. Ana kaya ngopo? Ora seneng. Nek elek wegah aku. Aku kuwi bagus. Aku so nek pas nggon kuwi gah aku. Nggon kuwi apa? Ya sok dinehke nggon sebelah kanan apa kiri ngono to. Ya ora apa-apa. Nggon gambar ki. Ha ya wis modele ngono kok. Kuwi. Lah tenan to. Sesok ki yo sing kreatif, aja ning siji tok sing tengah. Ayo. Dadi ra kabotan sise. Ngiwonengen ngono lho. Ngene iki piye? Lah iya. Iki Mas Dayusuf, monggo engkang ajeng tumbas kaos. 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 Nggih, niki murite Bethara Guru. Mburine iki ana Bethara Guru karek Semar, Mas Dayusuf. Pira regane iki? Niku dawa 80. Aku mbayar. Heh? Aku mbayar. Orang... Iki gandeng riyoyo ya le. Lah game ini apa hadiah dari tim streaming. Ah, makasih ya. Salaman sik. Disayang ra. Wes tanganku dhewe wae. Tanganku dhewe sing tak. Mbok ngelingi iki lho dijagani penjaga. Ngene sing tak anu tanganku dhewe. Aman. Ah, ora lembar iki ra diwisuwi to tekan sesok iki bekas Mbak Elisa iki. Iya, iki lho delokke iki ya, delokke. Wong iso tenang, iso kok mega kowe aja dadi atimu ya. Tenang, Mas Dah hanya untukmu. Gen iki ajeng ngelilipur, mbok menawi wonten pamundutan saking sederek sedulur kabeh. Wonten ngunut kathah sing pun masuk teng kula. Masuk. Nah niki enten awalane njenengan bagiane maca, kula bagian nampa saweran. Lah apa kowe ra sekolah to, Le? Ra iso maca. Lah kula kan dalu niki free, dadah sing kula sing sawerane tok njenengan sing maos. Oh, bocah jaman saiki pinter tenan ya. Nek karo duit, belum. Ya tak baca okelah. Duit iki jan duit iki jan iso digoleki ning angel. Mulane kanthi cara ngene iki ya. Ya, dilumpukke. IKBN berdiri. TGL 12/1/92 hari Minggu Kliwon. Minggu Kliwon. Kliwon di kediaman Bapak
Magdimen. Mardimen Ciledug Tangerang. We adoh iki ya. Luar biasa. Nyuwun minta lagu siji Gugur Gunung, dua Sambil Kemangi, tiga Podang Kuning, empat Dari Panitia. Wis. Oh nggih. Nggih. Iki sing saka sing teng kula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Da. Sugeng dalu. Kula Sahrul saking Mas Da Galover Pusat Glegung mengucapkan mohon maaf lahir batin. Wis kembali maaf. Nyuwun tembang Jati Hati ingkang nyekar di Mega. Boyo siap. Iki jenengan sing iki. Aku kok sing ngru elek-elek aku. Oh sing tulisane akeh iki jenengan. Aku sing tulisane sithik-sithik ya, bae. Mas Dalang nyuwun gending ninggal janji dicoret. Ninggal katresnan ugi bojone wong liya. Wah, medeni. Kula tuju akan kagem Bapak Mandor ingkang nembe mirsani live streaming wonten Jati Pulo Gadung Jakarta Timur, ugi kagem keluarga besar Bapak Marsudi Mbok Murni mengucapkan sugeng riyadi mohon maaf lahir batin ingkang nyekar Mbak Elisa matur nuwun saking Mbak Marmi Gayam Rejo. Amin. Wis. Nggih. Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Wow, nggih wonten pamundutan sesi deman. Ada dari? Aduh, lali wis tak golek. Mau wis ditransfer dhewe ning pakar 100.000. Ning yo mlebu ning pakar to yo mesakno bapakmu le. Aja mbok jaluk kabeh. Nggih, mbok di nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Mas Da. Kula Cipto Klegung. Wo Mbah Cip. Nyuwun dadi ati ngeng dianu medhek mega kalian ninggal katresnan Mbak Niken. Siap. Ya. Iki digabung kali sing niku mau ninggal katresnan. Ninggal katresnan dadi ati mo yo wis ana sing jaluk. Katur rekan-rekan temu kangen sugeng nindaken. Apa iki? Mit sugeng midhangetaken dengan ucapan mohon maaf lahir dan batin. Mohon maaf lahir batin. Amin. Kembali maaf. Ya. Matur sembah nuwun. Iki arep sing ngendi dhisik sing diwinangani Gugur Gunung saka sederek gunung. Sedaya sinden-sinden kalih kula. Oke. Di koor. Iya. Koor. Kur. Nah, aku rekane arep kaya ora iso mengeja kaya Mbak Elisa kuwi. Oh iya. Koor ya koor. Iya. Mangga. Mangga Mas Oki. Engkang saged nembang-nembang sareng-sareng nggih. Monggo. Napal Bapak Ibu sedaya. Saking perantauan mbok bilih mangke badhe wonten ing ngersaken tetembangan tawi nyumbang lagu ki saged. Ayo. Ayo. Kanca.
gugur gunung saking sinten iki mau? Siapa ya? Sederek IKBN. Nggih, yeah. Sederek IKBN ingkang sampun nyuwun nomor setunggal niku wau gugur gunung sampun dipun pinangkani. Menika ijeh kerawuhan tamu agung. Sinten? Inggih menika rumiyen pengendangipun Pak Seno Nugroho almarhum zaman tahun 2004-2006 lah zaman dulu. Terus ya komposere Mbak Soimah. Nggih. Mas Budi. Mas Budi. Nggih. Ya, wilujeng Mas Budi alhamdulillah. Terima kasih. Luar biasa. Iya. Matur sembah nuwun. Berkahi dalu punika. Ya, monggo mbok menawa gelem ngendang ya. Genten-genteni Kang Roni. Iya. Sak langgam-langgam. Heeh. Nggih. Yen ten masuk mleh ngaturi salah setunggal panitia nyumbang lagu menyang mulih Bapak Gino Dipura. Asmarandana cakepan Pesona 17. Oh, nggih. Niki kula tak maske iki. Oh, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Jasa rombongan Sugeng Riyadi. Mohon maaf lahir batin, nyuwun gendeng pepeling pur. Mugi lancar transfer 200.000. Berarti wis 300 ya, Pak. Mbon 300. Alhamdulillah, rekeningku 300. Ya kan dihitung. Saking Adivis Purwodadi transfer 200.000. 500 berarti. 500. 100 untuk Mazda, 100 untuk Mega. Berarti dikurangi 200, 300 meneh. Nyuwun loro asmara Dek Mega matur nuwun. Nggih. Mudha-mudhi 4G nyuwun lagu manut. Manut. Ih lagu apa e? Kuwi maksudnya ini terserah kita mau nyaosi apa. Oh ya, go tombo saya parkiran sisi barat dugi lor jem. Kayak tukang parkirnya ono sing mlayu rene siji kan. Jem apa? Tukang parkir ono sing mlayu rene siji. Jem apa iki? Jembatan. Jembatan. Muga mandali. Jembatan muga mandali ngendi? Muga aman terkendali. Oh lah, iya. Aman terkendali. Oke. Iki ada lagi. Saking Bapak Gadot Purnomo Malang Jawa Timur katur para gungunut nderek mangayu bagyo. Anggenipun tamu, anggenipun temu kangen nyuwun sesi deman. Ingkang nyekar Mbak Elisa kanthi bawa sinom mari jodoh. Lulu apa iso iki? Wah, ya piye iki? Anggitanipun dalang Ki Sukron Suwondo. Oh, mungkin iki karepe dandang gula ngono lho. Oh, ngono ya. Blitar bawa sinom mari jodoh sesi deman. Kudu swara ning Wiraga. Oh niki enten. Enten bawane iki. Swarane ning Wiraga. Berarti Wiraswara gitu. Piye sih? Ya ana cakepane. Cakepane saka Pak Gadot Purnomo iki. Oh iya, kok Pak Gadot Purnomo bener itu yang minta sesi deman 100.000 tadi ke Pak. Iki di astose engko nek. Cakepane. Iya. Oke. Iki sing pundi nderek kula Basda. Panjenengan ingkang dawuh. Saking iki Pak Di, Pak Di Gino Dipura iki sing ngarep nyumbang lagu iki rusane duet karo Pak Sinten? Pak Gino. Pak Gino Dipura. Pak Gino Dipura, nggih mbok menawi saget ninggal wonten pe panggungan. Sepati Mas Mataraman. Dodok, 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 dodok. Bawane mboten napa langsung. Bawanya tuh enggak apal deh. Oh iya. Kalau gitu sampean yang bawa. Oh iya. Apa niki sing di anu? Sesi deman. Sidane sesi deman. Ya ki nggih bawane. Nek tadi mintae apa tuh? Apa nggih? Ya. Bawanya minta itu ya. Pakai sinom. Waduh. Ya dijajal ya. Oh iya. Iso apa ora iki? Iso. Iso. Kan sinden piyayi. Piyayi itu apa? Piyayi iki tegese wong sing ketek. Heeh, bener. Ketek itu. Heeh. Panjenengan piyayi. Eh. Piyayi. Ajeng. Iya.
Biayi itu semua biayi. Monggo Mbak Elisa. Suara nengwi raga ganang saniman suara ning wiraga dendoro kataman beranti ini yang bikin Pak Gatotnya sendiri ya dikirim. Oh Mas Budi asing ngastoken. Oh iya iya monggo Mas Budi pra PC. Mas Budi Pramono. Heeh. Men dibalik sih mic. Oh, itu apa? Hah? Kok dibalik itu? Lah ya kan beda toh mic di tangan itu. Handal ini. Maga. Siap Mas Budi. Ini yang Entah. Bikin lagunya Jagat Anyar. Ya Soima. Iya. Wasa naku mahu alus iya iya dan ganti utona Jo becane sing duwe bojo nanging aja loro. Ora aku setya bojo. Nek cintamu pancen mung mega ya please. Jangan mendua, mentiga ataupun menlima. Ora. Ning penting ndi sing maitu apa ya? Siji nang Pak RT. Pak RT. Iya. Puji.
mergo sesi cepan nggih Pak duet. Sesi cepan ya. Bareng ya sareng. Bareng. Enggak apal lagunya. Bareng niku angel lho. Bareng, bareng. Ya, tapi bareng itu angel. Kadang enggak iso. Kadang harus seelek kelemane. Ka satu, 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 satu gitu. Bisa. Boleh, boleh. Mau coba bareng? Dicoba aja ya. Yeah. Coba ya, semoga bisa bareng. Oke. Okay. Angel bareng kayak gini. Makane. Tergantung kekuatan. Oke. Ah, kulo dien nopo panjene kan. Bareng ya. Kulo melihat dek tutuk. Melihat. Napa ki jenenge? Mulut. Panjenengan nggih melihat mulut saya ya. Terus sakarepmu wis ora. Ngono to. Sini untuk kawan-kawan panitia yang dari perantuan naik sini. Soalnya saya ini rada grogi nih sama. Kok grogi sih? Tapi apa sih Pak? Aku rasa. Selama ini tak berdampingan dengan cewek yang cantik ini luar biasa. Ya, rasanya Freepon setelah berdampingan Pak, boy sing paling ayu ki bojone dhewe. Itu bojo saya di belakang sana. Budi to. Izin ya Bu, saya berjejer dengan gadis yang cantik. Yeah. Izin ya Bu, wah ternyata Pak saya lebih cantik. Pak Degina. Ya. Wonten sing wungu mboten? Entarlah pengen-pengen gitu. Sirkula sak niki ngene. Iya, monggo sesi deman. Luwe bece paten nono tiba perpisahan priyo kang sulistyo tare wangi samudono marang keluh iya, kalau barang tuh bersama. Iya. Orang nosing gelo salah si jini. Apa sih gelo sopo? Lah itu kan maksudnya apa kue dicek aku kok keri aku bareng aduh, aku ditinggal aku. Liwat kincangnya alesmu ku mau sani hatiku najan wosling serius waktu aku isi bocang gunung nadian bocang gunung ketukuan ibu jirorak kekutak burung kehormatan mangkrum mudah-mudahan cucu saja udah pulang jadi enggak lihat. Emang ngopo nek ana cucu? Ini kalau cucu pasti Mbah Agung kepakilan gitu. Pak kepakilan. Petakilan. Petakilan. Iya. Urip ana kutho gedhe kowe tak tukoki. Isine kowe opo opo wae hoi lo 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 jauh sesudah
Mas Kimbo. Serius waktu aku isi ini menggeh-menggeh. Menggeh-menggeh. Tahu enggak menggeh-menggeh apa artinya? Menggeh apa? Iya. Tanya dalangnya tuh menggeh-menggeh apa sih? Menggeh, menggeh. Menggeh. Gitu ya. Wah. Uripono kudu gede. Kowe tak tukok. Masa isine. Matur sembah nuwun berkah barokah sehat selalu amin. Berkah pon simbah simbah. Iki mau ninggali ora? Hah? Iki mau ninggali ora? Ora. Mbah, dereng ninggali niki putune nyuwun THR. Waduh kakek kene. Nyuwun THR putune, Mbah. Mang di pangki riyen. Sen. Ngopir jalo. Yo, rapopo ke supen, menungso ke junungan. Wah, alhamdulillah. Alhamdulillah, matur sembah nuwun Pak Dik. Lah kula sing joget-joget nggih mboten, Bang. Dibagi berdua. Lah iso. Dibagi berdua. Nah. Ya. Aja disuwe kuwi ra payu mengko. Nah, iki ngene ya. Sak gepok kaya ngono ya mung siji ngeneine. Alah, alah wong ya wong bagiane saka Pak Degino ya mengku ya. Ya matur nuwun nggih Pak Degino. Matur sembah nuwun. Nggih niki sing diantu-antu dinanti-nanti. Mbak Mega. Nah. Ana apa? Dadi ati. Dadi etong. Dadi ati. Sepati Mas Kimpul Slendro wae sepati. Iya. Sing selendro-selendro wong lanasane sing selendro muk bagi diwalek pelok. Ngaturaken sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu nak cantik. Aku tuh setiap kali lihat statusnya Yusuf tuh wajahmu terus iki wong ra duwe foto profil dhewe apa piye. Gambare yo mega mecucu nek nak ngene opo ta ngono. Saking sayange yo. Kamu sayang enggak sama itu? Ora aku nek ngono. Mburing. Alah, kamu tak
takut kalau dia enggak sayang ya? Kamu takut kalau dia enggak sayang ya? Orang lain ngono. Kamu nanya. Dia nanya banget, aku bertanya dengi. Kamu kepo. Ya kepo banget. Iya. Iki kula nuwun sik, Dik, karo warga kene. Iya. Nggih, kula nuwun kagem warga Jeruk Legi ngunut nggih ta. Mau nggih pun campur aduk teng mriki. Campur sari. Oh, campur sari nggih. Iya. Campur sari. Nek kene ora sah sing nganggep dhewe kaya ning desane dhewe. Kau udah kerep rene ya, udah sering kesini. Iya. Kenapa, Mbak? Kesini ke tempat siapa? Ke tempatnya Mas Dadong. Itu? Iya. Oh. Ngapa ya Mbak kok ngene-ngene? Kuwi lho. Wedi aku ndek. Lah ya kok kowe gelem-geleme karo menus kok. Ya kula Mas. Bangsat. Kamu lo cantik gitu lo, cari siapa yang bagus gitu. Kamu emang suka sama dalang ya? Piye ya Mbak? Suka. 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 Yang disukain apanya? Uangnya Mbak. Uangnya? Iya. Uangnya. Jadi kuncinya adalah kamu punya uang. Nek ra duit-duit dada. Dada. Matur nuwun ta. Alise. Aja moto, ngono e moto. Iki kan perlu ditakoni tenan nek tresno tenan kan kowe seneng ngono lho. Ya aku wis dhe duwe tak mule. Oh kuwi punya. Mboten kula nggih tresno kok. Tapi Bang, mumbul wi ora sedeng wi ndase. Dede banget. Bombok wong lanang nek ngono kuwi langsung. Jare sayang kok ditibani wayang 3 kilo cuaks. Cuak. Ayo ora sengaja kok ya. Oh pas sing wayange sing beleng, aku ora sengaja, aku ora sengaja. Oh, iki mau lagune apa iki mau? Pinangane. Apa ya? Dadi hati. Iya, Truk. Kamu nanya. Apa iki dadi hatimu? Dia akan menjadi hati. Weh, Mas ya, Moko peka. Langsung pelok. Ya kan ora ndelok. Nek ndelok aku. Ya ora. Pelok ora iso. Nek kulo dirampungke engko ning omahane Mas Yusuf bae. Ora kok nek ning nek ning mudun ki akur. Oh nek mudun akur, sayang-sayangan. Ora nagih saweran. Oh kamu nagih saweran. Biasane dibake berapa upama Mas Yusuf entuk 200 kowe dinae piro sih? Sak jalukku. Sak jalukmu. Nek kowe njaluk 250 dikasih. Enggak tahu. Misale mau entuk ora tau njaluk Mbak aku. Kamu enggak njaluk. Heeh. Dek peka. Oh. Kabeh kok dinek kayak kamu. Aku ki sebagai wong lenang sing apa? Lenang-lenang. Ya menafkahi iki. Sing bakal menafkahi ngono. Kamu mau ya? Tapi bohong. Bener. Wis diwakili aku karo. Tapi bohong. Iki arep mbok bawani apa enggak ini? Manut. Ya dibawani. Bawani kok yo manut sing ngersake iki yo lega. Sing ngersake apa kamu? Eh, sing ngersake lho yo. Oh nggih. Raisa. Duet dong, duet. Ya sak kelingane buku ndi buku? Aku perlu buku aku. Engko tak dekte. Ayo coba kamu dulu. Ya wis. Kekerani. Okeh penontone. Coba nek kamu piye? Toto. Diapi-api ya nek ana megang. Ora wae. Ancen terus. Toto panda toto. Rupa Mas Sone ditulung serokke Mas Miki, Mas. Aman iki, Mas. Toto panda toto. Rupa. Oh, ketrikil ta ora iso aku nek kon bawa. Lho, Kak, anu ngelakke irungku mbas bis. Irungmu ya, Mas. Irungmu ya. Nek karmingkup. Megar semua. Kuwi lho, dudu bondo dudu rupa dadi ora mung duwe. Kowe wae ya. Among ati pawi. Lho atine menungso iki ora ana sik ngerti lho Mbak. Lah iya kok iso ngono. Lah iya to. Lah kepiye sing ora ngerti to Mbak wong ketutupan awak. Jasel dibuka.
Sing luput lanang apa wedok iki? Lanang. Wedok bener terus. Luputi mesti lanang, mesti. Aku ora melu bodoh. Sing bener sing wedok nggih, Pak. Leres, Pak RT love you. Luput pisan. Kena pisan. Ihui. Yen gampang luwe. Kampang gandeng cengkoke apik iki sawerane buat kamu cengkoke Mas Dalang apik. Makasih. Kan tadi emang mau menghidupimu jadi emang ayo setarke ning aku. Iya aku ki tulus ikhlas kok. Atine Kang Kendrit le bengok-bengok antene. Ya. Kowe kuwi wah kok ngengel kok kowe iki. Yen angel angel ke langko pik iki sop bareng ra kira-kira iki lanang wadon iki coba angel lek bareng. Ya mbok menawa iso kan dicoba ya. Yo. Iya. Apa cakepane? Oh, bareng disawer. Loro iya. Sak 50. Nah, sak set. Nggih. Kowe ki arep kopral. Yo, Ji. Ro. Ji. Tentenan nggih. Tentenan. Ji, Ro. Pan oke bajikur iki iya ya belene aja ya aja nesu-nesu nek karo wong wedok wong sabar bu ya terus yo si tan kena tinumbas arepo. Bagus. Pak kula mboten, Pak. Mas Kendrit. Ya mau wis. Oh, lebenten mau THR niki sampe. Nyanyanyanyanyanya. Lah lah nyanyi. Mas Kendrit. Wong lanang kok le nyanyi. Sembahku lho. Jos. Ayo, langgam. Ngeli ising kaya ngapa. Keluaran sawit kidul. Kendi, kamu dari mana toh? Sawit kidul, Gombang Ponjong, Gunung Kidul, Yogyakarta, Indonesia. Cos api suarane. Matur suwun, Mbak. Loh, kok andang? Oh, tak kira arep lungo lah. Kadang kok nek semelang kecer ditemu Mbak Elisa. Ora. Kok cedil timen iki kurangnya apa aku meneh kok. Asem. Kinara didekangi kanca-kanca mburi ora. Mimpi lan mintu.
Yono sing keri siji. Apa tuh? Kenapa? Saking keluarga besar Bapak Sutarto Ponjong yang berdomisili di Jakarta, wis kutut manggung kagem Bapak Soim Jinere Gandul. Siap ya. Mlebu tasku duwite. Ki mengko dinggo kaswi yoga. Ya, nggo tukang sakamanya. Terus sebrak kae. Kae sing jebrak kae. Kae tukang ngentekke kas yo kae. Wis dibelekke urung je Mas. Wis bodo urung dibelekke piye mundak biasane. Ono bungane lho, ono bungane lho. Alhamdulillah. Iki ada lagi saking Mas Sutik Lor Mbale Dusun Jeruk Jakarta katur Bapak Haji Sugiman Cililitan keluarga besar Karang Taruna Dusun Jeruk Legi transfer endi? Transfer piro? Enggak ada keterangane. Enggak ada oh, ya. Ngersake lagu apa iki lek Sutik kok men nyumbang muka biasanya iki sok senengane duet karo Mbak Elisa. Iya. Anjir. Monggo dilanjut. Rindu bengi hati-hati. Gembrobios tenane. Gembrobios. Lah iki ngapa ya kok gembrobios? Hah? Ngapa gembrobios iki? Panas lho. Ayo pengen kamu ngelapi. Ora. Aku ngelapi awakku dhewe aku ya gembrobios dhewe. Ya apa cakapane? Rino wengi. Oh iya. Wis kek lanjutno. Lah iki ro arep lanjut. Lah aku meng takon, aku ki niteni lho dadi langgam iki ki bar cakapane iki nek mandek terus cakapane iki ngono. Oh ngono. Toilet apa kae sing muni toilet bareng? Ono ya oleh muni toilet. Ki oki ngoten Mas dilokke toilet. Ora kok. Piye liwat kono mau kok. Nggih. Rindu bengi. Yo. Oke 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 ae.
Cantik. Mong sing seso ajar joget bariku ya. Sing pinter joget iki sapa nek ning kene? Mbak Niken ya. Mbak Niken. Sapa sing ngajari joget kamu? Ora, Dek, kok nek campur sari kae ya. Iso nek campur sari joget. Sok meroh aku ya. Piye ngene-ngene. Ya ngono kuwi. Lah ya mong pe mengawan ki pekne tak tunggu dadi meneng wae. Ya. Iki mau njaluk napa? Wonten ninggal katresnan. Kula nyuwun kalih sindene kalih napa tiga nggih. Manut njenengan. Oke. Okay. Wah. Ana Saras, ana Mbak Yoga, ana Mbak Anggi, Mbak Niken. Endi arep milih sing cilik apa sing gedhe? Ya pilih keto. Ana sing semal, ana sing medium, ana sing small. Lah tulisane small. Oh iya. Small lho, cilik. Small iki udune gedhe. Nek small iki nek cilik iki semil. Oh iya. Cah cilik. Ya cah cilik manut ya. Mbak Niken lho. Cilik selalu benar. Mbak Niken, terus apa ya? Ayo Mbak Niken kena fix. Mbak Niken di lock. Di lock. Di keep. Keep. Heeh. Nek Mobile Legend apa di ban. Heeh, ban Niken ngono ya. Mbak Saras Warrior. Iya, sama siapa? Mage, magene kae sing gedhe dhewe. Mbak Anggi. Gedhe dhewe. Mbak Yoga. Apa Mbak Anggi? Yuk, maju yuk. Ninggal katresnan sama Akyu. Siapa? Iki sing genah siapa? Lah Mbak Saras wis jelas, Mbak Niken wis jelas. Iki mung milih Mbak Yoga apa Mbak Anggi? Sing cilik napa sing gedhe, Bu? Sing cilik. Ngeresake sing cilik. Oh ya wes Mbak Anggi lah. Nah, Mas Kimbol, sepati Mas Kimbol. Kanca-kanca tembung, monggo. Bersama trio Pak Libel. Trio apa? Libel. Libel ya. Mbak Anggi, Mbak Niken, Mbak Saras. Nggih. Iki karepe saiki arep piye? Niku wae wonten pamundutan ben lunas to. Apa ninggal katresnan. Iya. Ana dua yang minta. Terus iki sing ndi ya iki mau? Kathah niku wae ninggal katresnan. Oh iya, nyuwun ninggal katresnan. Sinambi koprol. Kulo sing ngarep koprol. Koprol barang. Luki. Ya sing koprol sing wis duwe bojo. Ya aja ku suwek meneh. Wah. Aku mbak tak dandake kok malah aku koprol. Yang ngasta drum kok diem. Padahal saingannya kan gak berangkat. Ana ding sik mengking. Apa? Ikete wis kaya Mbah Cermawisara. Koper yono. Rambute putih, nek topenan dibuka nganti kaya kontol. Putih, putih. Ya. Yo, yo, sama Mbak Salas balikan Mbak Anggi. Yo. Yo. Mas Suwange Jengkoprol. Oh, oh ya, oh. Yo.
Iki mau pamundutan seko kanca-kanca Karang Taruna 4G sing padha jaga parkir ana ing kulon kono iki di kasih lewung. Biasane heeh Karang Taruna iki senengane lewung. Dadi iki all artis sinden ngomen kaya campur sari bajikur aku melu campur sari sedina wis kaya MC aku. All artis ketularan Kang Joni ya ora apa. Berarti ditambah iki. Oh iki kabeh. Nggih. Mbak Mega karo Mbak Yoga jumeneng kabeh karo Butia jumeneng kabeh. Iya. Mbak Yoga, Mbak Mega. Gah, rek. Iya. Butia, Butarni, Butia juga. Oke. Semua. Semua. Ayo langsung ke Mas Kipo lewong ke. Diadil ke wae ben kosek. Iya. Melisa yang mimpin gerakannya. Pawange kuwi. Iya. Kok sapa ngongkon-ngongkon kaya senam. Ya kok pas jalange lho. Jeng-jeng. Sing arep sing tuwa dhewe. Iki ki kabule mau mubeng dadi bundet-bundet ya. Ayo salah sapa mubeng-mubeng bareng. Kepiye iki mau? Ya, ini akan menunjukkan gerakan masing-masing ya, nanti urut aja. Inilah penampilan Gejok Lesung. Dari Karang Taruna kita tampil jeruk kecut ibu-ibu PKK lagi. Ya ayo Mas Kipol gedruk wes kaya saleh ho
iyo kinar kancil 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 oi oi ya, yo, pemimpinnya ganti-ganti. Ya. Kopral lagi mesti kopral. Mesti tak terduga ini. Satu panita. Matur nuwun Mbak Elisa iki gojeke. Gojeke sesuk meneh awake dhewe tanggal 25 masih ketemu. Kritik tapi betelo.
Sidik kang wadon rasa. Nggih, kebaran. Mun pangapunten nggih menawi kathah ketul-ketul atur pokoke ngapura-ngapura 00. Kladhi kula anggen kula gugujekan, kebaran kula badhe nyekar maca padandang kula menawi kula lepat kula nyuwun pangapura. Ya. Ayo, Dik. Apa, Mas? Ayo budal nderekke Ratu Gustine awake dhewe. Ya. Kae kok sajak kraton Ngastina kok kahanane sepi. Ayo. Ayo dicek ditilek ya napa. Enjing bidal kumur saking jroning praja. Angkong ingkang palakrama Prabu Sananira Lir Surya Wetalira saking calon idi kersa madangi caket tok mungo paning sak pucak okir marababang sumirat kenong soroting Surya Mega lan gunung gunung ucap kacarita nalika semanten budaling para wadya negari ing Trikarta gridane kadya kapiyarsa smeranipun lera om